Sing nomor 3 inggih menika tipe pengatur. Pak, nek garwani jenengan kok tipe pengatur. Wis rasah ngalem, wah bunda yang paling cantik. Ra kanggo. Lah pengatur niku pripun anggen kula membahagiakan? Beri layanan. Beri layanan. Senajan itu perempuan, beri layanan. Tiang kakung nggih nek sifate pengatur, angger apa-apa kongkan-kongkon. Kae sesuk ora entuk kae sendal ning kene, kudu ning kono. Kae nek bali aja telat iki amene. Ah iki tipe pengatur iki. Tipe pengatur pokoknya beri layanan. Nggih Bu nggih. Garwa dugi langsung jenengan siapkan layanan. Ojo ngantek kalah karo bakul kopi. Mula tipe-tipe pengatur niku nek nggak puas di rumah, tidak ada pelayanan di rumah, pelampiasane bakul kopi luar biasa, excellent service. Monggo Mas, pinarak mriki. Amit kula lapi riyen nggih, ngono bakul kopi kuwi. Jenengan kersake ngunjuk kopi teh napa susu? Bakul kopi. Karo guyu ngono wis macak sisan. Bakul kopi lak ngoten nggih. Ning maka berilah layanan. Pokoknya nggak usah yang lain-lain, datang beri layanan. Minimal minuman dan